Sun sebo ing ngarsaning Gusti ingkang murbeng dumati, ingkang murba, ingkang kuwasa, ingkang hamurbeng bawana. Mugi bumi hamemayu, ayuning urip, langit nggambarake berkah, tejo sumunar madangi budi, lan tirta amarta milih maringi panguripan. Rinonce lintanging salumaya koso, sinirampur namaning condro, sumelak tejo lumimbahing jagat raya. Sepi dudu tanpa swara, peteng dudu tanpa cahya, awit saben miwiti tansah ngandhut pepadang kang durung kawedhar. Geni dudu mung semplahing atu, nanging semuning budi, dudu mung muruping obor, nanging muruping pangrasa. Bumi ngasta jejaking para luhur, langit nyimpen swaraning donga, angin nglantarake ambuning pangajap, lan wengi dadi seksi bisu tumraping lelampahan iki. Ing ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi, kawula nyuwun sih, nyuwun berkah lan nyuwun rahayu, supados budaya tansah pinetri, warisan tansah kauri-uri, lan kamulyan tansah jumeneng ana ing peprayan. Monggo nalika geni wiwit murup, nalika kendhang wiwit gumrebet, nalika gong wiwit ngetraki jagat rasa, kabuka lelampahan agung iki. Kirap geni 2026 Rahayu. Gumelaring jagat kang silemut wengi, tejo sumunar nyawiji kalawan muruping geni. Bumi gumeter alon, langit kaya dene nyekseni arawing para jejakaning budaya. Lir gunung kang jumeneng tanpa obat, kaya samudra kang nyimpen daya tanpa swara. Monggo kawuryan sawijining rupa, arungan blora, dudu amung rerengganing pasuryan, ora mung gegambaraning kewan, nanging pratandha wani kang tanpa kumalungkung, pratandha santosa kang tansah ngreksa, lan pratandha budi kang ora gelem sujud marang luturing jaman. Nalika kendhang gumrebet, nalika gong gegeterake jagat rasa, nalika geni murup madangi bumi medhang kamulyan. Sangga tangi ora ing budaya, tangi asmating para leluhur, tangi kamulyaning bebrayan. Mugi baroan tansah jumeneng, mugi budaya tansah murup, mugi kamulyan tansah pinanggih.
Sumunar lir condro harambar kamuryan putra kadewatan linuwih ing bebuden lantip ing panggraita pujangga anom sejering satriya kang tanpa giris tatak tanpa kumalungkung trengginas ing lampah lan mantep ing pangabekti obahe lir banyu lumampah ulane kaya dene tejo sumunar jejeg ing lir tugu tanpa wak mongko kumlarana kawiryan sumunarana kautaman meh jumeneng pakarti satriya bujang ganong
Kraping Trangga ngeterangi bumi samirana umiling angarak swaraning tembang tapak kasrat ora luntur dene mangsa satriya Trangga lumampah jejeg tatek bumi dadi saksi langit dadi pepadang lambah tanpa kendhak ngantos dumugining kamulyan.
pas yo barongnya kerake so wah yo pas sang rudra Umuro posnya sirep latu sih murup banyu longiring nyawiji kalawan sepiring ratri barongan lan Joko Lundra kali daya sampun pinetuk kali kawibawan sampun nyawiji tanana ingkang kajayan ora ana ingkang cinumbung awit satengahing abrangan kang sejati dudu kamenangan nanging kasampurnaning rasa daya winengku budi winadan pakarti nuwuhake kamulyan manunggaling kekalih nuwuhake jejenging pakarti nglairake rahayuning bebrayan lan madhangi lakuning jaman monggo mugi maruping geni dadya pemadhan sumunaring tanpa hangobong anjalari tuwuhing kamulyan kang langgeng tumrap bumi lan bebrayan kirap geni mula mulyane medal
Matur sebanun mereka ingkang kepareng hangulah krito saking seni barong ingkang aslipur nyuwun keplokipun tepuk tangan untuk pementasan Rambak Barong. Luar biasa apresiasi yang setinggi-tingginya terhadap budaya warisan Kabupaten Blora, terkhusus untuk semua pemain dan juga penonton. Setelah ini masih ada pementasan kembali dari beberapa grup yang juga hadir pada malam hari ini. Jadi penonton untuk bisa duduk kembali.